Sawite golek gandhi dhewe. Kok salake rono nesel rono gak apa-apa. Sing penting golek gandhi dhewe. Engko nek disawitno separo sing separo meri. Salok dhuwur panggung loro. Ya. Ya. Kok kono-kono gak apa dipencarne. Dekat kabeh. Lah iya, wong nang dalan ke dalane ditutup nang dalan gak apa-apa. Ibu-ibu wonten ing wonten mriku kajengi mirsani. Ayo nduk, ngadeg nduk. Lah, butuhe sawite amjar dhewe rono golek gandhi dhewe. Waya Bali rene neh. Kawis pita. Jumiati, Sumini, Irna Ratan. Bu Rika Ratan. Sujala manywang kiring nata. Arni karo Siti Rono Sisan. Karo Tini Gudel. Jarwa Purwa Tunggal Dasaninggrah Ita. Masya Anjas Moro Anjas Ari Marari Mami Pasmi aku Mas Miraku aneng kita para lingga Rangta ding lan urung terang tanding lan urung Bisma nyamuk tiwa ayu ayo kang pa penkakang pamit lastra rujak uni rujak imam edi peni ya mas dasar hati-hati sumrambah nyang ibu pertiwi Mas yo
Rika, kowe maju mimpin kono jogetmu ben manut kowe ping ngarep, ping ngarep. Kene Kiki maju kene iki. Kok beda gak apa-apa. Kono manut Rika. Kene Kiki. Kene Kiki. Lah kowe kono. Beda ben nganggo variasi kono beda gak apa-apa. Kono manut Rika. Aku sudah Rika. Spesial Mbak Paramita. Melu juga sih bisa. Hati-hati.
pinggir Bengawan Solo papan kreasi odolan mudi sing tuwa-tuwa welingi aja nganti lali jos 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 wis Mas ngadeg kabeh raketang ngadeg turut pinggir utahe ngadeg kabeh disuting ben ketok gayeng Pak Narti Kucing nggih Mas Sugeng mengko ganti ledeke semono kae ya Pak Rianto gendut nggih utahe ngadeg kabeh kandas luas sak solae gongkang pingin ngestu pada raja putra ya mas Jumiati Marpuah yo Risan dan diselehno HP-ne aja oleh HP ae ndang ngadeg Retno. lamun gones ngalah nuntan apa ukara monggo sedaya ingkang haombiongi hanglerei ingkang sampun ngasta ngeplek kartu tanda beksa Sarasrat pasing Pak Gambi Mas Bayan Jarwanto nayo Mas Sugi Payana Mas Bagong iku dipya Mas Warok kulone Mas Bayan Sampur 6 Jangkep Badung taneng bangsa ramang eman lamun eman lamun ngalah mentan maukara para besan semoro bangun sepat jombong kali oh yo aja dolan lan wong liya karang menu ram ram
ujung jari genes Yo yo yo. Ya. Dikutang Adem disayang ayem sawangane dana sumarang renglang Yo yo yo. dadang wae nangka jambak tinggal melu sapa Utang bocah manis aja mung pijar nangis dadi yo bocah sing wasis pinter maca pinter nulis enteng-enteng gulane Jawa nyumet rokok genine mati turu glinteng mas kancamu sapa aku arep melok ora wani ana ula dipateni ana ula mlaku neng latar iya sayang yo men tuwa ditlateni yo men tuwa duwite lancar hae gandas luas piyayine kandha taline putus ora bondo pokoke dagus buta ijo ra ontal kadal ana cuwek wadah kopi yen kowe jomblo aja jual mahal anti tuwek ora payu rapi sana sakno ya Bu gandas luas piyayine ning salong payunge ilang dadi rondo aku ra sumelang uwira kenyoh ya mas nek ra parmi aku yo emoh uwi neng pinggir kali obu parmi dasare mati sripas-sripit lambehane kayu randu digawe kursi aku rindu mas darah setengah mati obu parmi rindu taramati golek ana neng kandang sapi Mas Darmadi kok poso iki Senin Kemis. Ketoke hargane bojo telu. Poso mimik bir, mimik ciu, enak mangan sagon ora poso. Iki Pakde Jayadi lujeng siang. Iki menawi ken bagian iki sing
Piantun apal niku nggih Mas Darmadi niku. Oh. MC ora tau leren blas. Aku ya gumun. Leren Mas Pintar. Ulah, ora leren apa ya dasi. Nesku Nes Pak Joleno, Lejeng Rawo. Bapak Joleni, Pak Warno, Pak Zumi. Kawidewa Dewane Kepareng ngajengaken tumapang adicara pesanipun para tamu. Lan Para pirsepuh. purnama Nenggoswanipun keluarga ageng paguyuban karawitan Sida Laras ya Sida Laris. Yandu Beksan wilangan ingkang angka kalih saged kawastanan beksan kaprajan. Suka Sinten ingkang sampun piniji pikantuk sampun pakurmatan monggo. Rawuh Monggo kepareng deda mintar saking sasana palenggan. Tumuju mring sasana langen suka. Ya sasana pidholangan budaya. Mas Mas ya Mas oh. Pakurmatan beksan wilangan ing nyangka kalih njanipun Pak RT Samidi. Sinten ingkang sampun piniji kepareng hanjangkepi minangka pangombyong punapa dene panglareh. Punapa dene pangareh monggo. Kepareng nderek mangayun wonten ing sasana langen sukung. Jangkep to.
kadang sidolaris malih ireng-ireng. Oh. Ireng lambi yo ireng sendal jinjit koconan mongko yen kowe seneng aku ya seneng nang duwe dhuwit ora dadi ngopo tak kandhani ti rongokno abang-abang godhong ejati kene tak sayang kono tak sayang sing tak sayang kok ora ngerti kene abang kono ya abang abang godhong nangka terus kene sayang kono ya sayang sing tak sayang ora rumangsa kene abang kono yo abang abang-abang godhong edono kene mbok sayang kono mbok sayang dek ika sing mbok sayang bojone wong aku senang sepedane sayang sikir kone banyak aku senang nyawang selirane sayang sikir wis duwe anak Rama Rama Bayan bilang malamku ayam yen ojo ketemu wis aku gak ngombe nak mentem Eden mentem mempeyok wae kok. Aku nak mentem senane bojoku tuh omong. Ngombe gak apa-apa ning penting aja mentem. Benane enak banget ya. Ajar mati bagi. Wong MC loro ki rada penak dadi bagiane kon mengejoki bir, kok nak wayahe maling ngono ya lali lho ya. Kadang Widowati Larasati wonten cacah 26. Dadi 2 losen punjul loro. Dadi nek tambahin sing wonten dhuwur dadi 2 losen punjul 4. Kepareng lajengaken beksan wilangan ingkang ketiga. Tinata saking Sang Pramuladi panjenenganipun Bapak Darto, panjenenganipun Mbah Satir.
kupu-kupu Terus ayo. siang makan nasi kalau malam mimi susu Susune sapa, Bu? susune ibu Terus susu susu jaran segere rakaruan bisanipun Pak Rus karo sepuh kadheraken para kang sampun piniji. ayam sawangan Dinangka kekepare handang kepi. lalu mangsa Kawis tinggal jangkep nemilangan satoto kata-kata si dolaras Maneman panusuling magot yudha wang kuning kawidewa sing manis amung putraku dewane walantur nama kambang Prayogi kadang-kadang si dolaras ya si dolaris Malik leren Malik udangan Jawas dersu Ye, ye. marang Iya. Wang sukma Duh lae anakku sing
ayu dhewe Iya Kang Mas. dolai sok yen gede pinter nyambut gawe Lawang kocong pagre ruji ketiban kayu akeh pakuting atine kilung bareng wis ngerti ya Mas rupane ganteng akeh panune ani-ani parine rubuh iya sayang arep macul rono durane tak tresnani omahmu adoh arep nusul wedi bojone pancen elok arek wedok saiki cilik-cilik wis pinter berai alise dikrek idepe ditambahi sing pitera bintang film saiki suwer-suwer dadi selawe jiko songo kari 16 iya sayang tak pikir melu duwe dipek wong aku ora ikhlas surat karet gorengan kopi sigar gapet sigar jaran Kasandaya amit-amit Kita model ngunjuk ibu. bocah saiki dijiwit jerit disenggol mapan ayo cegat terus oh yo yo kelamesan tok gandeng limo jarene wis montok kok ijek ngajak lunga ora kenyoh yen rambok parmi aku yo emoh iya kan Mas sepet-sepet sawone mentah tak empet-empet kok ora betah gandas luas Sasolai. katok belong kecantol tunggak terus bojone wong aja mbok gendak itulah yang bikin tantangan Lastri ki apa-apa iso sing ra iso mung jujur ya Tri ayo ngatur Tri nggon kowe ngatur lho Tri yo Yo Tini Risa Siti mau pisanan nggo ngira sedeng basa wis teping 3 lha longgare pol Monggo inggih pikantuk nawala wujudipun keplek kartu kada beksa. Dede satata sanengta tumuju ing sasana langsuka. Derek mangayu badya. Amargaya ngiripun wengku ganti Mas Sugeng lumantar beksan jengatiga sami sagu Rapunden. Balosa saking Lengkong Mas Badi kene
Amin saking Bedeg. Lerepos pito Pak Wardoyo. Lerepos pito Raden warananing kusum meporo Monggo sinten malih? Riris hereto Riris Mas Akir. hereto. Tunggal malih Mas Kardi Paenggi. Mas heretene malu maksana Sambur kurang siji. Sambur barang iki Rama Pelarandani Kalopo atone dipeni nyamping kang sida mukti teman dene kirap dipun bayang hari inarung kang pratungga urip mulya katon wibawa katone dipeni nyampe kasi demukti tamantane kira dibebayang kari pinaro kang pratungga rasa rane katon wibawa katone dipeni nyampingan sida mukti teman dene kirap tiba bayang hari inarung kang pratungga urip mulya katon wibawa katone dipeni nyampe kasi demukti tamantene kira dibebayang kari pinaro katra dengko terasa ngeranyen katon wi bemo
diwelingno Yo. Ae Iyo sida laras, sida laras, sida laras. Sida laras. Le Yuda. Bagus ini. Grombolan ireng-ireng. Derek mandu wontenipun pagelaran seni busana ing sakal gahen. Anggenipun kugatin danipun Mas Sugeng. Sak kula wangsa. Nampani Pak Matang dan para tamu. Nggih mirunggan wilujeng siang. Kawula sepuh Pak Parno, Pak Pandian, Mbak Tamin saking Komplang. Pengumuman lambuke wis arek ya. Nah, mboke karo Sri, karo Sumini, karo Rika, karo Nurul, wis akeh san iki. Sapa iki? Risa Nurul Susilowati. Monggo Mas Yuda dari mandu. sawahe lolek sawahe diuber lele son salahe mbok gawe dhewe sembah nuwun Mas Pintar ugi Mas Darmadi sampun maring medal kula nderek nyambung lumadhening hati cara pagelaran langan bersantayup gandas luas sak solahe nyangkali gaga urang pirang sasi nggone ra nyawang ngederaken Pak Tonduwa saking Setro Pak Joleno saking Tlaga Jatimulya Pak Sariman saking Sepuh genes wong ayu Padarto Drang Setunggal wadah kenes manuk platuk lengu-lengan daya para tamu ingkang rawuh selera petuk sayang-sayangan daya-daya jumeneng saking Palenggan tumuju dolangan budaya sinten meleh Pak Darto Mbah Satir Rama-rama ning kalinggawa pancingan sing entuk wong keplek lali jangan ra kecil kelingan Mbah Satir kurang siji Mbah Rung ada mayem sawangane wis wis saenake bakya ana tinggine Mas digua kletak akeh gantine iya sayang go panen pari korak walon santene akeh ya iya iya ya iya kowe ora mangsuli Pak Joleno bareng wis adoh etok oleh
nesir ora bisa nggawa nganti judek rasane ngati kurang lelene ambek banyune segara yen kowe gelem mas ya Bu ya tak sambi kaya ini yen ora gelem golek liya balik-balik daya-daya kawalik ireng-ireng ireng-ireng ya sripa-sripit lambehane sripit ngombe wedang terus barang sithik regane larang rangirang-irang ijo irang gendinge solengan dari bambu kelingan pacare yang dulu rangirang-irang ambiyo ireng sandal jinjit kacamata kowe seneng aku ya seneng duwe duit tresna tak golekno irang-irang kembange pudak ditandur ning dhuwure gunung mulaja seneng karo tandan yen bengi marake bingung mas ya mas ya mas ya Bu hae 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 kon melene mati di kepuk sojeno Iya, Kang Mas. ning ring silatan sak suwene ora nate petruk yo yo petruk pisan ning ati tratapan ada mayang sida laras sawangane tuku gendel adae menyak untune gingsul pantese jamak Ji wangsul monggo Mas Darmadi Pak Kirno, rodok mumet itu. Rodok ngliyang ini. Ya ya, ora wae wis esuk dhewe ya. Yo MC-ne karo tamune sik tamune. Lajengen pesan-baken lang rumiyin, kadang-kadang sidolaris. Kelaju gandeng ing Sekanggaran gue krawuhan nyanipun Mas Akir. Yo kadang MC. Monggo derek mandu. Kadurna mangke minggahipun Surabaya Mas. Semangga para tamu Bu, para widowati widoksa, kula suwun jumeneng wonten sasana langan pisan. Iki engko dulur kula nang kae lho.
Bebeli Widowati Widowsa karon menika langkung pisan. Kula suwun jumeneng wonten ing sasana langsan. Karena sang peninggi langan tayub bilihing samangke setunggal sak juga manis rangga satri yang sanpura bebilih para tamu ingkang sampun pikantuk tondo sampur tondo keplek kula suwun jumeneng ing sasana langan beksan. Bebeli para Widowati Widowsa kula suwun jumeneng wonten ing sasana lang beksan. amimiti sindana sandone pradangga Bebili para tamu ingkang sampun pikantuk tondo sampur pakurmatan kula suwun jumeneng ing sasana langan beksan. rangga sampure Bu ya Mas Bebili para tamu ingkang sampun pikantuk tondo sampur tondo keplek kula suwun jumeneng ing sasana langan beksan. Tondo sampun jangkep sampur sumangga sidolaris rane namusya iya dilangsung Dik. Iki kowe janur Pak Nyamin geser dikit. gunung Monggo Pak Nyamin. ya Mas as ukuran bundar ping nolak
atining madu serenane lungrah lan lesu kabare lor rengsung mabar cumi beri kering lumayan ning awang-awang Malik para kaja. menclak Suro. nala nyanding trimo rambut donjong apa aku nang rimo gandes luas sak selaing ngisor prawana iwake lele bubar patu bangun tris nane arah tekan ciune seneng anake kok klerui bune Aduh Surabaya. ya mas umpaan dong carane kurne mas gotong royong nyambut gawe Surabaya. Ladek wae. yo Jajal pisan kon ledek wae. ala iya lale long ngombe wedang cangkire pecah sangga uang atine susah aduh iki piye mas lar landak ning panjanan kencan dagang melengganan Terus Mas Karno dolan. mitik walik sapa ning kebon aja mbok lirik kakunge nonton alayo Sido laras. Mas Taryono, saking Telaga kan nganti sekor kali. Wis sing penting pokoknya gayeng ngono ya. Ya. Mas Basuki saking Denanyar. Katur kadang Widawati Larasati ing nyangker maosi ora usah diceluk siji mbaka siji monggo
Nduk nduk ya nduk Mbak Parmi, ayo Mbak. Ya, danyang Mbak ayo Mbak. Nes nes, oh nes. Ya wis. Wiyati. Ayo. Niki diasto. Pun Mas. Pun tak asto. Niki Mas. dikanggokno ngagomeku pun agomeke Mas Darmadi. Manut. Agomeku ya iki. Heeh, Mas. Mikmu bujel loh, Mas. Apa agomeke Yuda wae. Saentuke Mas nah. Niki Yuda isih orisinil lho. Aku saentuke manut, Mas. Terakhir nata kerwarisan Danana Jaya. Monggo ingkang sampun piniji pikantuk sampur pakumaten. Saking Kadang Pramuladi, Kadang Pramu Beksong, Denapra Kawestara gongso sampun kemarang unyo kanthi lamat-lamat kapiyarsa. Ngayo sembro Ombyong suarane gongso lokananta kadang-kadang sida laras. Ya sida laris. Bapak Paryono nampi pakurmaten tamu agung saking Bokoran Jekawatang Ragen. Yang sampun kemarang syaga nderek mawi bagya anggen kogati menjanipun kadang sepuh masugeng sak langsung. Kadharaken umpama para ingkang sampun piniji pinangka ingkang parahan jangkepi. Angom pinjong panglarepun apa dene pangarep monggo. Monggo Mbak Harti. Mbak Harti tok keplek ora Mbak Harti ndoro. Nduk. Soga gati, soga karyong, manggo kadang sida laras, sida laris. Sri Moho Prabu Pancala Mas yo Mas Yo yo. Setengendra Brajane Sri Buma Cakap kadang sido laras sido laris.
ya Ya Mas, ya Mas, timun sigarane, ayo bangun negarane. Ini abang kono ya abang godhong warung. Ini sayang kono ya sayang, sing tak sayang amung sliramu. Ya ngono Mas, ya piye mane man bungkus gedang raja dasar bagus terus sugih kaya Joko tingkir lak numpak donya, arep sowan ning kadaton. Nggonku mikir nganti bentoyong, yen numpak katan ra bakal lakon. Ya yo Samre suka Ya, ya. Jajan Yo, yo, yo. aduh Mas Oh, oh. kekesan Oh, Bathuk kene abang kono ya abang godhonge jati kene tak sayang kono tak sayang Mas sing tak sayang kok ora ngerti Ya yo, ya yo, ya yo. telo ditugel-tugel yen ra teko atiku mangko Kapan-kapan tino mulutan, tuku arang go manggang sate. Kapan-kapan keturutan, turu bareng karo slirane. Je, sopan nuwun mengkaten para tamu pisan. Nes. Kayak Jenny, selamat sore. Dua kelana Mas Loncok barangnya. Yen pamunten para saat-saat bar godhong karo sabar satorong yang ketika Pak wontenan. Jenny, Mas Lonjok, Mas Hem, Pak Budi, Mas Tio. Gandeng ing sangkal garam menika ngabaken bersantayuk dimuji nggih. Nggih Kang Ayo, Mas. sapa-sapa sik? Nah, dibagekne tamu sing wis rawuh. Gandeng aku rodok mumet rapate awas. Ugi mliginipun para tamu kang temben rawuh sedanipun, katuraku lajeng rawuh. Mangke Mas Arido ditemgo GWL ugi Mas Nomis stasiun Tugu dulur-dulur saking pacar saking Setra. Ditunggu Mas e. Mboke ganti Ika. Mbok Ika. Mama Ika. Iya sayang. Mama muda. Mama nang ngene iki yo. Mama pengen Arep makan papa. dina sewengi ning omah wae ra nyambut gawe ra apa-apa. Wis pokoke nganggo sarung terus. Apa iya? Iya. Penisis ah. Terus ra pikir perkara nyambut gawe pikir keri. Nduk. Ya nduk. Amin sawi, lujeng siang. Kami Ajalo ngomong nih Karni.
lantang-lantang. Purnama Mas. Ya Mas Jroning gending Rina tutlawe Aku ini gak bisa mabuk. Nirama Monggo katurdanipun para tamu. Wong teguh Kang sampun amin awala. Pikantuk sampun pakurmatan. Monggo. Para satata samekta nderek mawi bagya. Jenur Agak nyempuh gandaru masukan. Gunung Kukuran kuter Dinola Wong manis Rahim Monggo bapakmu siaga ikan sak bengaryo. Ya Mas Ibu Pertiwi Taring buka lan seneng merekapi ring rezeki manung Pada Sutar. Lega mriki sik Pada Sutar. Ayo so gemring ibu pertiwi mas ya mas aja ceri melong randoning Nalik. Ngombe. Ombe teh hangat. Malik nonton tayub. melong Sidolaras. randoning Sidolaris. Nonton tayub. Nonton tayub wanci suruh ketan kuyuh Rasu tresno Mbak Pur, Padha Mbak Yunita. ngipik jaluk
sore jejogetan Cecaketan sirangan netiromo ya mas yo kana ngiping nanging ora pareng nyanding mekal ora pareng nyenggol jogete ya digoyang goyang goyang kabeh nyawa goyang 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 iping pengen sanding goyang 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 senggol pengen nyenggol digoyang goyang goyang musara kabeh klayuran nyoto sayekti kesana kayup sidolaras iki kenen Srening kendiri neteplan menirama nonton tayu wanci suruh katon guyub rasu tresno padha ngibing jaluk gendhe jejogetan senenggo manut wirama padha ngibing nanging ora pareng nyanding jejogetan nanging ora pareng nyenggol ya mas ya digoyang Pakde Parmo ayo digoyang digoyang goyang goyang iping pengen nyanding sidolaras digoyang goyang meko pengen nyenggo ayo digoyang ser goyang muser nganti klenger nyoto sayekti karawitan sidolaras iki Ika dalam kang mas sidolaras pancen oye jekan mas sidolaras pancen oke Yanda, yanda. Woyo masih. Karni Mbah Salon, Mbah Nyamin. Mbok, bali sik, Mbok. Iki wayah ngemiki anake. Yenda, yenda. Woyo masih. Masuk ya? Oke. Oke, Mbak Mur.
Apa to nono iki? Nono. Monggo Pak Darto pun pratisaken malih sinten ingkang piniji nampi namala wujudipun Kartu Tandha Beksa tai keplek. Daya kasuwun satata samengta wonten ing sasana Langan Sugeng. Karni. Derek mangahi bagya amberkahi anggenipun mengku ganti panjenenganipun Mas Sugeng. Lumantar beksan prasangga hadang sida laras anggen wis kapireng swaraning gongso. Ingkang rasa bareng ling kaduk nopring kuning. Lalu mangsa panu Basuki Pak Jasmin Pak Ediana. Yodya Mas Nur Hadi pintu wong telu. Sripat Sripit lambehane Panjenenganipun Pak Deyati saking Pondok Ngrandurja. Mbah Pur saking Luntah. Lunas ganes sak selae Bagino Gabuk. dewa ning Pak wulan Karimo RW purna saking Ablah. Gili jeraipun Pak Bayan Soeharto sekecol lenggah. Setunggal malih. ya mas as Kirang setunggal. lestari awita danera sambing kala Kirang kalih. Nggih. Pak Nyomo saking Sitro. janur Kirang setunggal. Iki biasane disaki terus lali. Oh, ala Pak Wardi botak wang manis saking Gendeng Sari. ukuran bundar pinulang rama-rama neramu suka gas ya mas as tan ruwing purwada sena angin mangidit milir arum arum lumrah banjaran sari angin mangidit milir arum arum lumrah banjaran sari
ora pirsa jroning ati aku ana tresna apa sliramu ra krasa kangenku kang tanpa upama Mas Kelo. Halo. Rina wengi ra isa turu tansah kelingan sliramu wong bagus. Aku ora bakal lali nalika ramu pamit bali udan terus sing jalari sliramu mah deng jroning ati lagu lama lali adik Sido laras Dimas Nada. Yo mbak, yo nduk. Rika, rene ndak? Bisa lehno. Gemes nono. Ya Mas Sutar ya. Yo. Monggo Mbak Mantri, Mbak Budi, Pak Nar RT, Trisa, ndang atek deh. Mas Arjono, saking Sidodadi. Bayaman saking Bungkus. Mas Surat RT saking Dodo. Pak Chandra.
Arte Cito saking Beran pentolenge di sing siji cakep ngetan bali ngulon apa satyane kelakon Kene abang kono ya abang godhonge jati. Kene tak sayang kono tak sayang, sing tak sayang kok ora ngerti. kene abang kono ya abang abang-abang kok ora legi esok tak sayang sore tak sayang disayang-sayang kok golek ganti Esok nakir sore ya nakir, sing ditakir godhonge warung. Sak tak pikir sore tak pikir, sing tak pikir ya mung sliramu mas. katok ireng klambi yo ireng sandal cincin kanggo kacamata kowe seneng aku yo seneng bareng ra duwe duit kowe kok malah liya Kisik-kisik jok kalong-kalong, ora ngerti gerange arep. Iso jerit jok kalong-kalong, ora ngerti larange duwe. arep madang rano lawuhe aku goreng tempe kowe sayang yen ana duwite ra ana duwite kowe golek liyane Ora oh sepereng idul mama cermin, sepereng lor sepur kosongan. Yen aku rame-rame, iku ngono barang colongan mas. jare kowe lunga ngangsu ning taman mini jare kowe tresno aku jebule kowe ngapusi Ora ngapusi ya mas, oh ora tenan oh tenan. tenan oke angkleng kadang Ayo mas, ayo dik ayo mas, piye jalan mes, terahena. yo yo Rahmat, Tereno takarwa resang tenan jaya. etan kali kulon ya kali arep nyabrang rano uwote etan kemati kulon kemati tak timbang-timbang padha apete Arate
sabar ayo sembrono awan-awan rak mega mendung yen trenggiling ompo sisike tega nyawang rak tega nundung elingan kepeciane Rama Jarwa Parwatunggal basane Baskara kaya ngene rasane durene wak pendeng ewa kurame rakasane wong dadi sinden mas sing ra seneng dianggep remeh kuwi nyoto lho mas padha karo MC